jenang kula kelali aja lali ali ali niki sule kula aja dianggep sepele tansah ndeli yen dadi lara kelo dirinten tialu ketok ketok kemala sing tak tresnani apa bakal bali nanane yen bali bejo kula iki ciri khas slendro lho. Rekala semono kan aku jagone slendro. Ora ngarah kejemblong. Ngene. Tambah adem ngono ta nek. Apa digo terus adone slendro gadone lho. Ya apik kan ora Kak? Wong gonggonge dhewe. Gongge lah ya gongge dhewe lha apa le. Kuwi ora mikir dewan nek. Blasah yang dilapi blokong nae. Nule delang ku kepati amar suti sutiyanan oh, nafsu
penapsu ke topo broto tanah siang atri pantes dadi garwa
Sigek sawetawis ngrantos jatah rokok. Selak kedilepen tak elingno sedegae. Sang putri ingkang kedah kinurmatan. Sesampunipun Sriwati Sumadyo ing mriki saking keluarga Gung Paguyuban Agil Manunggal ngaturaken tari gambyong sawetawis. Kemangke badhe kairing ulun gedhe sing gampang kemawon Semara Ndana. Monggo.
Hop. Sekawan kagem Bapak Suroto, sing Semarang, gangsal Pak Purwanto Purwodadi, nem katur dumateng Bapak Pengkoh, Pak Kukuh, sing Mojolumut, pitu Pak Beni Mojolumut, pengasanipun katur dumateng Pak Rian, ugi saking Mojolumut, panggih tunggal, kunjuk dumateng Bapak Teres, sing ngetrep kali Pak Kliwon Krocok, tiga Pak Agus Mojolumut, sekawan Pak Yayu ugi sing Mojolumut, gangsal Pak Umi sing Mojolumut, nem kagemipun Pak Siti Jain sing Lebur, pitu Pak Katok Mojolumut, pungkasanipun tumanduk dumateng Bapak Pardam saking Kepoh Ijo. Titi Sasono semua dah teman-teman kita terakhir gedegipun cunduk kalian panjipun Bapak Sutik rikolo semono pun diuni kapan boya kuat tangkap ledek nak alu gianti nama jaluk gending gleyongan pramilo katur monggo rubungan karpitan Agil Manunggal ingkang samun sampai Bapak Sinuboko gelaring adi coro beksan. Nyuwun kagetesan
mari kita kan katur tumateng Pak Dodok saking Kopen. Pak Dodok kadang Bapak Darmaji saking Jomblang. Monggo Pak Darmaji Jomblang semangat Bapak Admini saking Lalat dan Gadang. Kali Pak Umi saking mojo lumut monggo Pak. Pak Umi mojo lumut amone wae wa. Tasanget dereng ambon napa-napa. Tasira katur tempat Pak Mat Sarwi saking Umbul. Pak Mat Sarwi Kumbul Sumawono. Kirang tinggal kata dua Bapak Pardi saking Lebur. Ya ya. Oh,
So, sedulur iki kudu entuk rong kaset khusus Mbak Giantini. Ngono? Ugi boten kata lumpen ingkang betake kaset asli CDR garansi setahun namung 20.000 kemawon. MC karo adol. Hasil kuyu iki lho, Nduk. Lah kok makani kadal-kadal niki opo? Induk berjalan alam. Jeblane lerepo ala lele pi kesempatan salaman karo Gianti ini yendo panane gede-gede penumpang cukup arus balik berangkat. Apakah
ceritanipun Prana Citra, Rara Mendut. Bye.
aku dek dek udah pergi kok ratu rulah deh ya deh pergi ojo ngono pen-pen ku suka ngone mojo udah teko ridong dia aku kecewa ku dulu kan ku pergi tekane neng ku pergi ki bakul ayam potong melu ini ki bok tinggal nimbang ayam ala aku ngejong ya rambut tuh duitnya deh ini dek pergi lo mau betul ternyata sendal langsa aja deh temen akeh deh Ya ya. Thank you.
Tati
Jebulane ciri khas oleh kumalane gak ndri gak so semangat kok. Thank you.
Iya. Thank you.
Ayo. Lord.
ngerti iki aku sebelane. Dah. Hah. Lah bola. Ilam ilam. Kok belum gagal ke medun? Mulai. Kok gak medun? Digoret. Kalau wokreng. Kok mantan wakil presiden Darmono SH. Dun dun. Dun ya. Yang ini pondong yang Pak Amcilik. Pondong. Iki kopi ini metul ya. Lah jajane wis jajane. Ya. Wis siap. Endi? Oke. Iki mbek cilik ngapa mantu. Buayi. Di bojo tok rodo kok anak umur 16 tahun dikawin. Dah. Delok kas mantu, bayi ge lho. Sida apa ora iki? Ha iya, Dok. Bawa blokah lho. Apa nih? Bawa blokah. Terserah kowe awak kowe jual mahal kok. Mboten. Mojo begendong kok. Langgame mbok-mbokane iki. Oke. Ayo, Bu, sayang. Aku gurum kowe ngene kok. Ampun Rama. Kadung. Ampun Rama. Ampun. Tindak tanduk rani kene apa jange duit jebulane lah kok mompo le nyangoni dek bengi kali bengi sedih gawe tak ada nih mau dek kereke gini lah. Oh,
Ya ya. Bye.
segoro ing pulo marongan asile ing sami rono gilir kumanti sinawong saka isi ing samudra pinyo leren tansah ya oya jagat raino tansah kelam-lami
Siap. Ah, lagi ngelek. Nun sewu Ki PNB Batukerso Udunen Katur Pak Anggar Sendukuan Thank you.
kabur ya. Jiwa memanisi menggap srinasta ing dalu sinwaka sangya pradasi aklaring cakrawala nalikane ro ing dalu ngagem mengsa semedi Yogya Malih Kinarya Palupi Surya Putra Narpati Nyawangga nalikane ro ing dalu ngagem mesa semedi ya
sedulur ya, Duk. Ngono to. Jas. Ciper merambat neng kawat di pinggir soyo rakungan ade maya sawangane omane nenonan di tenon di Kodong melinjo kepeng-kepeng Di bojo sanggane Di bojo kita berani kepenak ya dek Nyambut ke meloro Mal meloro Lanek upluk-upluk Ya meloro Jangan tarik ning yono jangan
Gajal, Cekurin. Ganti Daman Kuniran. Ini dangah suatu penghormatan. Gini-gini.
selendro. Jenila, tarik.
Yeah.